lagi nuruti bocah Kak, jajan metu. Nek diangen-angen urip iki kadang ya kaya jajan. Pindah kono, warung kono, kafe kono, pengen roh rasane. Tapi engko akhir-akhire mbalike ya sing dirasa enak, dirasa cocok. Ya urip yo kadang ngono kuwi karo pasangan. Padahal kenal si A, si B, si C. Kenal njajal kono njajal kene, tapi engko akhire balik engko kangene ya karo sing cocok kuwi. Maka dari itu jadilah pribadi yang istimewa lah. Akhirnya engko balik dhewe ngene. Cara wong dadi wong apik iki.